Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak di channel Bapak Halo pemirsa. Aku baru masuk angin pemirsa rasanya. Syuk-syuk ya Allah. Ya, musim kemarau ini terus piye pemirsa. Iya jajal. Musim kemarau ini terus di bangkane terus piye. Nah, jadi resik mis kegiatanku yang ini aku heran toh ngono pemirsa. Apa jenenge musim kemarau kok bisa udan nih. Ada beberapa wilayah yang bloroki banjir pemirsa. Aku untuk berita ya kok grup FB ya kok grup ya kok aplikasi liya platform liya sakno aku. Terus ana desa nang daerah Bojonegoro ki yo jembatane kena banjir ora ketok pemirsa. Wis dibeki banjir ya Allah. Aku yo wedi pemirsa nek udan ngono kuwi. Wedine iki yo lara kok kan omah. Pernah juga kan emperan. Yo ape dipiekno lah wong terae aja memang suaya banjir. Wong iki gak iso piye-piye kan pemirsa yo. Iki sisa manganku urung ora entek. Mergo awake bar magrib lek bengi iki udan pemirsa. Udan iki rata. Ya kita kayak mangan. Rek, tak kayak mangan rek. Udan iki rata pemirsa. Aku kudu masuk angin ae. Ini pangan. Nanti muntuk-muntuk. Untungnya iki masyarakat jari bermasuk angin tak konli takon ngambil obat aku ngono. Nek pemirsa yo nek kegiatan pagi ngene iki masuk angin pemirsa aku. Kudu gak enak awake cuacane ngene iki lho. Ngono srengenge kadang merekoki jam. Jam piro? Jam 09.00 pemirsa. Aku tak resik-resik dhisik pemirsa yo. Ajuk sego bareng aku. Ngecut sego pemirsa. Ya kita kegiatanku pemirsa yo. Apa metu nang ndi yo main udan ae. Arep ngisi kuwi lho aku. Ngisi pakan ayam. Kita buka anu nih pemirsa. Wih, anu nanti. Ciduke. Kan ngono sego intip-intip tak klumpukno, tak kei katul pakan pitik. Sip pemirsa. Aduh. Ini kudu pilek. Ini kudu pilek lah. Ini kegiatan ini lagi. Yang gonggar satu-satu ini sampai kerja nanti pemirsa. Paketan. Kemarin sopir ini nyopir tok ini nanti ini gak ono urung ono lawan pekerjaan nyopir pemirsa. Tako almarhum dijaji biyen nyopir gas apa ya nang Bojonegoro ya. Urung ono. Usum duwe angel ya pemirsa. Kok tetap semangat, tetap asa.
karo sampean semua iki padha-padha kayak ujian pemirsa. Yo. Kudu semangat. Wis karena panas iki pemirsa. Iki kemarau pemirsa, kemarau basah. Jadi sih kemarau basah pemirsa. Bener gak sih? Kemarau basah. Aku ndelok beritane BMKG ngono. Kayak tumak ya kemarau basah ya. Wis. Iki aku nonton besok pemirsa. Buka gorden dulu saya ya. Nah, gorden sih pemirsa. Buka gorden dulu guys. Gak tak buka, adem. Kita nyapu dulu pemirsa aku. Tak nyapu dulu. Yuk, melerep kameraku. Nah, kegiatanku ini. Ambune bahar masak. Bahar masak pemirsa. Aku ini nyapuku ya respiro akeh. Wong gak kotor-kotor amat. Anakku yo nek dolanan ki yo nek tak beresin dan tak resiki pemirsa. Aku ini dan tak resiki jadi gak nyangka. Paling susah-susah kuwi lho pemirsa. Susah-susah kuwi. Paling ki apa? Susah doro. Aku mau ke pasar itu pemirsa. Gak ke pasar. Aku mau untuk sarapan. Masih orang tamu ini loro dadaan kan gak roh. Ondek nginane bapakku dolan ning telepon. Aku siap-siap budal lho. Kenapa Pak? Lah acara sedekah bumi gak dolan. Walah Pak, Mas Santo wis bali aku. Gak sok minggu ngarep lah aku tak dolan. Ono acara hiburan, ono barongan, lek main ngono. Lekku main to. Lek ki
anake biyen sing duwe sebarang sing ngadakno barengan. Piye cah wis kadung rene ya aku udah siap-siap padahal lagi mulai wae saka manten Mas Santo. Dadaan ditemane omah iki bersih aku. Bapakku nyuruh pemirsa ana mak nek cara cepu ki ngomongnya manganan, acara mangan-mangan kan ya. Nang Nus Dekah Bumi guys desa. Kan memang saya nek kene mbah urung pemirsa. Ini merah iki ngenteni iki lho. Sok-sok apa? Ya ambeknya lagi dhisik ya pemirsa. Nanti rata-rata daerah kono iki wis mulai panen. Kan setiap daerah iki gak padha. Iya pemirsa iki piye? Gak ono. Udan ning gawan nganti paras pemirsa. Daerah sing kena iki lho, daerah ndi aku lali nang berita banjir. Daerah Banjarjo iki ono desa sing kena. Aku yo untuk berita saka koncoku daerah Banjarjo lebih tepatnya ke daerah kuwi lho Jepangrejo kuwi yo banjir aku di info koncoku jare sak kene lho pemirsa. Sakmene pemirsa banjire. Oh, sakmene lho. Banjir iki sakmene. WA aku, "Kau mau kebanjiran." Kan Dek, kan koncoku ki melu mertuane pemirsa. Ya Allah Mbak piye Mbak? Wis ana sing nulungi. Alah mok sak Kemiri ka, Kemiri ku mesti metak dono manglo pemirsa. Ngono kuwi. Aduh ya Allah, ojo banjir mesakno sing kebanjiran. Daerah ndi ki lho pemirsa Bojonegoro nang desa ndi kuwi yo kebanjiran. Kan kuwi yo liwatane gawan pemirsa. Nek niki omah Kapuan iki nek gawan iki sik kidul. Pirang meter yo? Sekilo ndak ana. Mbah pokoknya terus ngelewatin gadun ketok. Sing pernah tak konten iki lho. Bisa lihat pemirsa kontenku sing video ono kali gawane lah. Kuwi pas urung ngedur udan. Kuwi beberapa minggu terakhir, beberapa hari terakhir, seminggu terakhir iki udan. Jadi aku ki apa ngonten metu gak wani udan. Wah aku maseneni bojoku. Aku lagi dipeseni makni. Jadi kandhane tante dene Mbak nek sekane mendung petang udan omah ae wis to ngonten nang omah. Aku dikandani mak ngono. Soalnya juga desaku ki cedhak karo Kalinggawan pemirsa. Terus pernah tak konten ngene udan ngene udan memang. Resik-resik ini ki resik-resik pemirsa. Salah kan. Nek ditulungi mertua, berarti aku wakil Mas Santo tanggung jawab resik-resik. Nek sore iki resik-resik ngene. Oke pakai makan. Ya wis sesuk njobo sak lambur. Tipak udan pemirsa. Masalah yo ben masuk angin Pak. Nek pas sekolah tak olahraga, tak operasi aku. Minang olahraga mbok keseleo sikile pemirsa. Tak kemijit nang bulan aku balik. Ya wis mlebu. Sedih aku pemirsa. Wih, usung udan ae. Ono daerah ning Borodok sing sebagian iki ana sing banjir. Nah, iya tuh turun nang masjid pemirsa, aku sedih ora karuan. Muga-muga yo ndang. Paling wis surut tok pemirsa. Wis surut tok. Kae. Ikan aku cetok winginane. Wingi pemirsa. Jare wis surut muga. Wis pokoke berdoa karo Gusti Allah ya pemirsa, muga-muga ndang kemarau nek kemarau tenan ngono lho pemirsa. Lek kemarau ngene pemirsa. Kemarau basah. Jadi ini ya padha udan.
kelembabannya tinggi, tingkat curah hujannya yo tinggi, padahal iki aslinya wis masuk nganu. Aslinya sih bener wis masuk kemarau. Aku yo tak batin kok sik ngene ae yo aku ngono. Pemirsa yo tak tutup dulu ya, iki mang kontene sik resik karo iki lho, nyawang esuk iki lho. Belas ora ono srengenge pemirsa lho. Ora ono srengenge pemirsa. Engko mulai ketok kuwi jam 10, jam 09 ngono nang kene lho ketoke lho. Padha ini tempatnya pemirsa. Jerawatku pemirsa. Ya pemirsa ya tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku. Terus pokoknya hati-hati ya pemirsa, nih udan dan di totoni kabeh omahe aku lagi yo iki mulai kudu grimis ae pemirsa ya. Tetap semangat, mohon maaf nek gak iso ngonten keluar saya ya. Maaf kalau saya gak bisa ngonten keluar. Gak bisa sering ngonten keluar soalnya musimnya ngene pemirsa. Biasanya iki nek ngene iki ku udan ya. Tetap semangat, aja putus asa. Siapapun juga pernah menghadapi banyak ujian, tiap orang punya ujiannya masing-masing, gak ada yang enggak. Aku sampean siapapun selalu diberi ujian sama Allah, cuma memang mungkin jenisnya beda-beda. Aku yang di ujian pemirsa, tapi kan yo nek tak cerita nang konten gak no bareng, aku malah dawa-dawa. Wis pokoke doano ae aku di ujian berguna iso nglewati pemirsa juga, oke? Tetap semangat untuk hari ini, pokoknya ojo lali like, komen, sampai keluarga Mas Gopem. Nek anak keluarga baik dan sepro sing akeh, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.